Ja'ala Gusti Allah menjadikan as-saumu puasane panjenengan sedaya hisnan wa junnatan. Ternyata Gusti Allah menjadikan puasane kula panjenengan sedaya hisnan niku tameng li auliyaihi wa junnatan. Ternyata Gusti Allah menjadikan puasa benteng li auliyaihi nggo wali-waline Gusti. Wong angger wis puasa, setan niku mboten saged masuk teng darahe menungso sing lagi poso. Sebab wong poso niku derajate kaya wali, kaya wal. Ora mung wali murid, wali santri, apa maneh wali nikah. Ternyata li auliyaihi wong puasa niku derajate kaya waline Gusti. Mula dingendikaaken Kanjeng Nabi, idza jaa syahrur ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Nek teko wulan ramadan, pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan setan-setan dibelenggu. Setane dibelenggu niku dibondo ki dijiret ki diuger ki ditaleni ki didadung ki diikat ki diperut ki diborgol ki cara kene dinapa? Di? Cancang apa cangcang? Dalam cang mulai asik ki nganggo basa planet Kendal Sari. Cang pisi do mulia kene basane campur Cino. Tak ulang. Kalau datang bulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang-cang. Cang. Inilah kena apa nek bulan Ramadan puasa rasane enteng, betul? Ibadah nang bulan Ramadan rasane enteng lega, betul? Bahkan sholat nang bulan Ramadan rasane mantep, leres. Karena memang teng bulan Ramadan kita tidak digoda setan, karena teng bulan Ramadan setane dicang. Pertinyi ini kena apa nang bulan Ramadan masih sering kita jumpai anak bapak-bapak Islam agamane ora lagi head, ora lagi datang bulan, bukan musafir, ora lagi sakit, ora lagi udzur. Ternyata nang bulan Ramadan siang hari malah nyedot es nang pinggir dalan nang isor wit gedang. Mereka yang sengaja tidak mau berpuasa di bulan Ramadan iku mergo digoda setan apa mergo ketempelan setan? Dalam ketempelan. Nah kan setannya dicang-cang. Tak ulang. Loh, iki hadise cetha lho. Idza jaa syahrur ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Nek teko bulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang-cang. Tapi nang apa akeh bapak-bapak nang gone Kendal Sari siang hari nyedot es nang pinggir dalan. Kuwi gone sengaja ora gelem poso, digudo setan, ketempelan setan, napa kesetanan. Lah kan setane dicang-cang. Dalam ucul. Dadi wulan Ramadan nang Kendal Sari setane padha ucul.
getara iku arane setan ndase ireng. Mula saking pun menika warga Sida Mulya, jamaah An-Najah, jamaah Al-Hikmah, jamaah Sabilul Ihsan ngontenaken pengajian tenggene bulan Ramadan iki lagi aweh semangat karo warga masyarakat Kendal Sari dan sekitarnya, sebab wong puasa adalah wong sing imane kuat, wong sing taat plus wong sing hebat. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Wis gede tuh, ndak tak diperintah kon keprok barangan ngono kuwi. Bu. Bu. Jenengan bisa nglakoni puasa bangga napa bangga? Bangga. Kemarin di Belanda ada mantan perdana menterinya, gini ku namanya Dries van Agete, umurnya 93 tahun, bersama istrinya melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal alias pakai undang-undang dan dibolehkan oleh negara Belanda. Ada sekitar 10 negara yang ngakunya maju tapi pakai undang-undang suntik mati yang legal. Swiss, Texas, Selandia Baru iku sekangkene ngalor terus lewat dalan sing bosok iku. Tekan pasar Kendal Sari tesi lurus ngidul tekan si Rongkang. Iku arane Selandia Baru. Ternyata negara-negara maju yang membolehkan suntik mati, alasannya pertama, jare suntik mati niku justru mati bermartabat, jare negara maju. Yang kedua, itu hak asasi manusia. Yang ketiga, jarene supaya tidak merepotkan keluarganya. Kalau negara maju punya pemikiran begitu, justru negara maju pikirane jahiliyah, kalah karo wong Kendal. Kalah karo wong Kendal Sari. Ingatasi nang Sida Mulya ngontenaken pengajian iki, setiap ibu-ibu jamaah urunane 1.000, bapak-bapake 300.000. Sida Mulya selingkup dusune ngontenaken pengajian tanpa berpikir, bukan ditilep nang panitiane ora. Sampai-sampai sing urunan ora mung kontraktor bangunan, ora mung pengusaha, ora mung pedagang, nganti tukang matun ben melu sedekah. Sebab ketepuk tangan dingin. Nang Kendal Sari dusun Sida Mulya, ingatase tukang matun anake pitu dadi wong kabeh langka sing dadi cempek. Kuwi anake pitu urip kabeh, sing barep wingi nembe rabi, si nomor loro kuliah karo nang pesantren, nomor telu lagi MTS nang gone aliyah barangan, lagi sekolah sing kelas 4 nembe mlebu manjing MI. Kuwi bocah pitu sekolah kabeh diragati kabeh tukang matu nang Kendal Sari. Puase si semangat salen apa nanggone Indonesia, walaupun bukan negara Islam tapi kita wong Islam paham, bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti Allah. Ora percaya dinang isuk nemen. Wong sing melakukan bunuh diri kan ra ngerti, iya Allah, agi sariawan mangan mie ayam campur sambel sing pedes. Benak nemen, betul Bu? Kok milih suntik mati? Kalah karo tengu. Kalah karo teng. Kalah karo teng. Tahu tengu enggak? Tengu iku sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane merutu. Tengu-tengu,
Cilacap ngarti tengu tekan Kendal Sari ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manak. Nek manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang anak tengu wadon mungkin anak tengu gelem selingkuh. Ya kan kita enggak tahu dunia pertengguan. Lah tengu kan uripe nangkel. Aku direwangi. Ngucap kelek tok bepelit. Ulang. Tengu kan uripe nangkel. Lah nangkelek kok urip. Lah nangkelek kok ambekan. Loh ambekan berarti kan tandane urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti duwe rejeki. Sampai urip petengu pating selempet nangkelek. Ora keliwatan entuk rejeki saking asane Gusti Allah. Ora keliwat ora kebablasan. Lah kok malah ana menungsa jare uripe nang negara maju malah membolehkan suntik mati. Lah karo teng. Kalah karo tengu. Mulane wong puasa disebut wong sing uripe titeleki kaya wali. Kenapa kaya wali? Ora mangan kawit subuh nganti tekan maghrib. Ora nana cerita setelah berpuasa Kang Sarmin meninggal dunia langka. Berarti wong puasa saking percaya nek karo rahmate Gusti Allah ora mangan sedina besi urip. Lah kok malah ana wong jare kepingin mati bermartabat, penyakit ora mari-mari kepingin suntik mati, berarti malah luwih bermartabat wong NU. Tepuk tangan dulu dong. Maaf kalau di sini ada orang Muhammadiyah ataupun beda faham, beda madhab yang lain, silahkan monggo ndak masalah, saling menghormati. Cuma kita wong Kendal Sari, bapak mamane sedo atau keluarga kita meninggal dunia, kan kita nganakna selamatan ya bu ya. Ketika mayit nembe nang jero kuburan, be kita ngontenaken nyaur tanah. Kenana nyaur tanah? Ih pada karo nang Cilacap. Maaf ya. Saur tanah iku bu, bukan ajarane wong Hindu. Dudu ajarane wong Buddha. Pengendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, karena ternyata menawi kita ahli waris sing esi urip nang alam dunya ngontenaken selametan sedina ketika nyaur tanah, maka sinang alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kita sinang alam dunya ngontenaken kenduri acara nelung dina, sodako jarian kanti kenduri selametan, sinang alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Kita ngantenaken kenduri mitung dina, sodako jarian, maka sinalam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepatang puluh. Esi dilanjut nang kitab Durotun Nasihin, durung acara matang puluh, nyatus, nyewu, acara haul, niki adalah dalam rangka birrul walidaini, wong tuane wis orang nana, tapi anak esi tetap sodako jariah atas nama orang tuanya, kan iku singarani mati bermartabat. Tepuk tangan dingin. Berarti wong-wong sing negara-negara maju yang kemarin rame membolehkan eutanasia suntik mati secara pakai undang-undang malah kalah karo wong Kendal Sari. Dadi wong NU bangga apa bangga? Mantep apa mantep? Lah iya wonge wis langka, tapi anak keturunane ahli warise keluargane esing ngontenaken sedakuan kendurian jarian atas nama almarhum almarhumah. Niki sing jare kitab Usmuriyah, ternyata mayit nang kuburan tiap dina donga. Apa dongane mayit? Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Jarene kitab Usmuriyah mayit nang kuburan gone tiap dina donga, Allahumma ij'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahli ibadah, dadi keturunan sing rajin ibadah. Allahumma
Amin Allahumma. Jebule seenak-enake malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susai malam adalah malam pertama, ngendikane Imam Al-Ghazali. Seenak-enake malam, malam pertama, malam pertamane pengantin anyar. Kin jenengan ora sa mancing-mancing. Aku iki ceramah ora nganggo nafsu, aku ceramah ki nganggo dasar. Iku ngendikane Imam Al-Ghazali kok dicie-cie iki. Ngedele wong Kendal Sari, ya Allah Pak Lurah, Pak Lurah rawuh mboten? Ingkang pundi piyantunipun? Ah, menika. Ingkang agem kaca tingal. Ingkang agem batik. Ingkang agem sarung. Hampir kalau salah alamat, iki lurah apa pengantin sunat? Dan sewu nggih Pak Lurah, ya Allah, sing Pak Lurah badane kuru, yang kurus, yang baju putih, oh yang berpeci hitam, oh ini kok anje sebelah, nggih, ya Allah Pak Kiai Mualimin, wargane malah kelalen, kok baju putih? Ingkang ageng batik kan? Ya Allah niki wargane jenengan Pak Lurah. Wong kula lagi cerita ngendikane Imam Al-Ghazali dicie-cie. Pantesan lurae gering taunan kaya kae. Merga wargane iki ngeyel-ngeyel. Halo. Halo. Ngendikane Imam Al-Ghazali saenak-enake malam iku malam pertama. Soale apa? Malam pertamane pengantin anyar entut mambune nanas. Iya, uniki ngendikane Imam Al-Ghazali kok. Saenak-enake malam, malam pertama pengantin anyar nang jero kamar entut mambune nanas. Sing wadon rasane malam pertama grogi nemen wetenge mules. Karena kepingin ngentut masa pengantin anyar ngentote dado-dado. Akhirnya karena kepingin ngentut entute dikimput-kimput. Bareng dikimput malam munine dawati. Pengantin lanang jawab, manise. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa meneh bodolan pengantin? Ning jero kamar Mbak Putri kepentutit. Pak Kakung jawab, bar mangan batang apa? Saenak-enake malam, malam pertama. Tapi sak susah-susai malam juga malam pertama. Malam pertama ne sinten sing susah? Mayit nanggone jero kuburan. Mulane kenang apa? Kita wong NU wonten acara kenduri nyaur tanah, bukan acaranya wong Hindu, dudu acarane wong Buddha. Karena memang niki kita lagi sodakuan atas nama almarhum-almarhum nang alam barzah ben padha nang alam kubur diparingi kenikmatan. Allahumma. Anu ngajine sampai jam 3 subuh kan? Ya mung takon tok aku. Saleh genahno niki mangke niki kula dititipi pesen karena pesene niki dari panitia wajib saya sampaikan niki. Oh sing ketikan komputer langsung niki dari panitia, mohon izin Pak Lurah, Mbah Yai, Bapak Ibu sedoyo, ada titipan amanah, begini amanahnya. Mumpuni ede kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen nih? Kabar baiknya kami panitia pengajian warga masyarakat Dusun Sidomulyo mengadakan pengajian dan nimbali Mbak Mumpuni nunggu sudah 2 tahun setengah. Kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran sampai meteng maning. Yoyo memper 2 tahun setengah. Dan kabar buruknya
untuk ikut merewangi renovasi Masjid Jami Nurul Islam. Betul niku. Masjidnya teng pundi? Oh niki. Nggih, Masjid Nurul Islam, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Iya Allah, tulisannya begitu. Cuma kebablasan gone maca. Sepindah panjenengan raut mriki silaturahim. Yang kaping kali panjenengan diajak nderek pengaosan sareng. Kaping tiga badhe diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas mboten? Temenan? Estu? Kalau pancen niate ikhlas sedekah, nanti Anda bersedekah nderek Kanjeng Nabi mastatotum. Saya ulang, mastatotum sedekah niku ya ngukur kemampuan. Singkirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Iya sedekah umume wong sugih, sing sugih umume wong sugih. Lah tumpakane motor pecek. Ali-aline sekeong-keong. Gelange seleker nganti tekan sikut. Kalunge dawane nganti tekan wudel. Masa sedekah nggo masjid 2000? Kan isin karo wudele. 2000 solasi maning. Ya duit tetep duit monine, tapi mas tatotum sedekah niku ya ngukur kemampuan. Milih arep dadi wong melarat apa wong sugih? Umume wong sugih. Monggo kotak infaknya naik satu dulu teng panggung mriki. Satu dulu teng panggung. Nggih, soalnya niki akan dimulai dulu sedekahnya dari asisten saya. Niki yang jilbab ireng, bajunya pink, asistene kula sing badhe nyemplungaken duite. Walaupun sing nyemplungaken duit niku adalah asistene nyong, tapi kan duite duite nyong. Lah kowe ngerti dingin. Nah niki sudah dimulai dari saya. Bu panitia, oh ya sedekah barangan. Ya iyalah. Mriki sebelah kulon. Pundi? Kidul. Matur nuwun, nunggu gulange gede banget Bu Kaji ya. Anje, monggo-monggo pun cekap sudah dimulai dari saya. Jenengan ngrogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk nek ketemu sarutangi. Mboten. Dadakan takon barangan. Panitane tak kon tim hadro ditariki napa mboten. Engkawit tau malah lagi ngenten-ngenteni sawerane mumpuni kon tariki. Lha kok wis disedakowi kok wis njaluk bagiane mung. Monggo bapak-bapak ngrogo sak katok. Tak lurah sarungan ra katokan ya. Monggo sarogo-rogo silakan sepindah mali. Kotak infak ini adalah untuk kemaslahatan masjid karena renovasinya menarane dereng dados. Mula niku sedekah ini mutlak kangge bangun renovasi Masjid Nurul Islam. Monggo sareng-sareng sinambi maca selawat kalian guru rebana saking kesesi. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ighfir lana dhunubana. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran.
kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut. Luar biasa niki sound sistemnya menyesuaikan nek lagi solawatan ngangge echo, kangge matur niki tanpa echo karena memang suara nek lo subhanallah gluduk bu. Nek udan mengko ngajine cekapan sudah. Lanjut. Terus. Bener-bener nantang perkara wong kene. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Dan sampai ke manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. In ah santum li angfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen apik. Halo. Assalamualaikum. Wong nandur mesti bakal ngun. Aku direwangi. Ulang. Pen tukang syutinge nyambut gawe. Nyoting mumpuni jarene angel. Wegik obah bae. Ngapunten nggih Mas nggih. Soale nek karo lenggah mawon aku tekan kene kan dibayari. Masa ora ngadeg sholawat ala Nabi Muhammad. Gluduke melu sholawat Bu ya Allah, melu nyaut. Ternyata wong nandur mesti bakale ngun. Sing arane nandur ngunduh, nandur apik ya panene sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene ora mesti apik. Nggih mboten? Makan jenengan yang hari ini ikut bersedekah kangge kemaslahatan masjid kita Jami' Nurul Islam, Allah maringi janji kali panjenengan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiang sodako digambarakan nandur wiji siji tukule pitu bareng wis tukul pitu, setiap tangkai cabangnya satus ping pitu sama dengan pitungatus tesi ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah nambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing padha senang sedekah. Halohuma. Iku nang dina biasa bedilipat gandakan apa maning bulane bulan Ramadan. Makane iki kotak infak sedekah panjenengan mutlak kangge nambahi renovasi Masjid Jami' Nurul Islam. Niki kula nambahi saweran kangge grup rebana saking kesesi. Monggo sami-sami ya Allah. Nggone ngreok banter. Pinter nggone mangsuli ora serepot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri Pak Lurah. Niki santri nggih. Ya santri tapi rada tua sedidik. Ora masalah. Mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Krimis maning, Bu. Ten apa-apa? Lah, kae mbok gluduk maning, gluduke wis nang kidul karena nang lor kiye. Tetep lanjut. Begini nggih, mangke kalau udane rada gedhe sing ngasto payung, payunge diagem. Sing boten ngasto payung, bali pera apa ana bali. Ngapunten nggih, Ustaz Muhalimin. Niki nembe ana pengajian malah kon bubar. Ngasto payung boten? Boten? Khusnudon mawon niki nggih. Ya niki kangge nyambut udan, udane teka temenan niki soleh. Kali salawatan sarang-sarang nggih Bu. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Aku nembe weruh ana klasa munggah sirah. Wa asa an takrahu sayya wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibu sayya wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Betul. Hari ini jenengan pengajian mangkat ngaji kloso tuku rego 5000, betul? Tuku rego 5000 ki kloso nggo dibokongi, dijagongi, dientuti pisan. Tapi ternyata walaupun iku kloso dituku mung dibokongi bareng udan bekas bokong munggah sirah. Klosone mulya mboten? Klosone mulya mboten? Mulya.
rodok, sengit karo wong aja berlebihan, sengit karo tangga aja karo berlebihan, karena sewaktu-waktu mesti butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Monggo sing ngasta payung-payunge diagem, klasane munggah teng mustaka sirah ndak masalah. Aja dur-dur bukeleke katon, Bu, ya Allah. Mangkat ngaji mung dasteran tok gara-gara mau lebar trawe rada gerah panas ya, Bu. Ya Allah, wis nganggo daster lekton keleke keton. Lek untung sak teng-tengune ora katon niku. Ya. Dipun syukuri niki udan karena innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa iki makhluk sing senenge ngeluh. Menungsa senenge ngel. Senenge ngel. Diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ngersula, giliran diparingi udan bareng karo panas lek ngarani jare udan ketek. Sembarangan banget menungsa. Panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kenging banyu udan dinten iki sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Sing kudanan dina iki sedaya dosa-dosane diampura kabeh teng Gusti Allah. Amin Allahumma. Lanjut. Udan-udanan gak masalah. Teles ora masalah. Muga-muga banyu udan niki kanggo seksi Pancen Kendal Sari Kecamatan Petarukan wong-wong sing ahli ibadah. Ngesuk dikumpulaken sareng teng swarga bareng Kanjeng Nabi Allahumma. Amin Allahumma. Niki anggere karo udan kan suarane aku ora pati jelas ya, Bu. Kula suwun niki tetep gone ngaji dilanjut ora ketang aku karo ngeden-ngeden. Untung nembe arepan dadi calon pengantin. Ngeden-ngeden ora masalah. Salu ala Nabi Muhammad. Puasa niku wong-wong kuat, wong-wong hebat. Tapi kena apa ana wong puasa malah dadi alasan ben males-malesan. Walaupun yang namanya puasa niku anaumus saumu, puasa walaupun keadaane turu niku termasuk ngibadah. Gak masalah ketimbang melek malah gawe maksiat. Tapi bayangkan teng Ramadan lagi turune wong puasa bae ngibadah, apa meneh namulan Ramadan melek karo ngibadah mesti dilipat gandakan pahalane. Betul? Laras. Mula jare kitab I'anatut Thalibin dijelasaken thaqalus saum. Saya ulang, thaqalus saum. Puasa dadi kerasa berat gara-garane yang pertama ta'ammul iftar. Saya ulang, ta'ammul iftar. Ki udan ora apa-apa, Bu. Tapi aku ora tega. Jenengan bajune teles begitu. Niki nganti jam 3 subuh kaya iye. Ora masalah. Masya Allah. Bu, sing boto putra alit dirawangi Pak Banser. Pinarak teng sebelah taruk mereka teng gene layos khusus sing beto putra-putra alit monggo ngasto payung payunge panitia disambut rumiin monggo sing beto putra alit khususnya beto balita-balita anu niko teng wingkinge Pak Lurah ndak masalah ngapunten nggih Pak Lurah atau teng gene teras Masjid Jami Nurul Islam sing beto putra alit khususnya monggo. Ya Allah, kita malah bocah seneng nemen ket mudan-mudanan solawatan kayak lagi nonton biduan joget seporete. Ya Allah, saya juga gak tahu itu aliran apa. Gak masalah, sing penting niku adalah luapan emosional kita saking cintane karo Kanjeng Nabi. Sing buto putra alit, silahkan panjenengan matos tarub ingkang sekeco. Sing badhe payungan teng mriki bungkune matotok aja kayak gue nemen ya. Oi. Pantesan Pak Banser ora kemedhep. Nggih. Dados kula suwun. Kan wau kula pun matur ngendikane Kanjeng Nabi Mas Tatoktum, ngaji pun ngukur kemampuan, jangan memaksakan kehendak. Sing kirane mboten ngasta payung, panjenengan udan-udanan. Monggo
badhe kondur pun ndak masalah. Ngaji niku sing fleksibel mawon. Leres nggih Pak Ustadz Mualimin. Kita ndak boleh egois. Saya sudah berulang kali. Maaf ya Mas ya. Saleh niki ngajine jamai muter ngapunten ingkang kathah. Saya sudah berulang kali mengingatkan kepada jamaah, baik pengajian keadaannya hujan ataupun keadaannya panas-panasan, tetap ngukur kemampuan badan. Jangan sampai yo ngaji saya, bahkan nun sewu meninggal dunia wafat tenggene majelis taklim adalah salah satu sing diwastani para mujahid. Sedo tenggene majelis taklim niku diwastani mujahid, sedo ingkang syahid. Tapi yo kula panjenengan boleh waspada, saling menjaga kesehatan badan dan keselamatan. Ngaten nggih, Bu? Jujur saja, Rojab tahun yang lalu saya diundang di desa namanya Lemah Dhuwur, kecamatannya Kuarasan, Kabupaten Kebumen. Ada seorang bunyai nimbali kula nunggu sampai 4 tahun. 4 tahun, Bu. Mriki sih mung 2 tahun setengah. 4 tahun gara-garane ngundang kula 2019 kula semanten. Dijanjeni tahun 2021, ternyata pas pandemi corona akhirnya mundur tahun 2023 kula wingi. Dan ternyata pas bulan Rajab santri yang khotmil Quran harusnya cuma 17 orang naik jadi subhanallah. Jadi 27. Niki koyone gluduke gedhe Ustaz Mualimin. Sekedap kula rampungaken. Dan ternyata bunyai niki wis nunggu kula pas hari H, malamnya niku pengajian, malamnya khotmil Quran, paginya pengajiane kula. Ternyata bunyai nunggu kula sampai tekan subuh, dari malam gak tidur. Lah ternyata kula sampai di lokasi pengajian jam 9 pagi. Ternyata bunyai saking senenge jemput kula. Keluar dari lokasi transit melayu, ketemu kula kayak ketemu pacar. Saking senenge. Dan ternyata bunyai niki tiba-tiba pingsan di hadapan saya. Bareng pingsan dibeto teng panitia teng lebet jero dalam kamar. Kula diadem-ademi karo bidan. Tenang Mbak Mumpuni, niki cuma pingsan karena kecapean wau dalu mboten sare. Maka kalau siuman sadar, duduk malih lungguh teng ajeng melu pengajian. Katus niku saya ayem. Akhirnya saya tinggal dengan nulis-nulis nama-nama kiai-kiai di lokasi transit. Ternyata belum ada 5 menit bu bidan terus nimbali kula. Mbak Mumpuni, ternyata bu bidan paring kabar bunyai maniko sudah dalam keadaan meninggal dunia. Jadi kulo dateng bunyai terus tindak. Akhirnya kulo mboten percaya. Saya masuk ke dalam kamar teng lokasi daleme bunyai. Dan ternyata kulo cek denyut nadine, kulo cek tenggene irunge. Ternyata memang pun mboten nonton ciri-ciri kehidupan meneh. Sukune pun anyes teman. Astone ge anyes. Cuma memang mustokone niku tasih rada anget. Dan ternyata saya pun kaget, kula nggih syok lo kadane ora karu-karuan melihat bunyai kadane pun sedo. Jadi saya datang bunyai terus tindak tenggene ngarsane Gusti Allah. Ternyata senyume ora ketemu Mumpuni, senyume karena ketemu dijemput teng malaikat. Sing akhire kula matur karo garwane bunyai, Pak Kiai, saya ndak bisa nerusaken ceramahe kula. Karena kula kadane nggih syok berat. Kula kadane yo kaget. Dados kula mboten wani ceramah. Tapi Pak Kiai ngendikan, mumpuni tak kowe ngerti ya. Mumpung jenazah istri saya belum dikubur, nang ngarepe mayite istri saya kupan ngomong. Bojoku ngenteni sampean kowe nganti 4 tahun. Wis tak omongi, apa ora anak kiai liyane, Mak? Deneng kepingin nemen ngundang mumpuni. Arane ceramah ya umume kiai ceramah. Laku dadak ngenteni 4 tahun. Bojoku ngucap, Pak, aku mulang santriku ngaji semangat gara-gara sering nyetel YouTube Mumpuni. Aku panaweh ngerti karo Mumpuni bahwa aku nggone dadi anak seorang kiai, aku pun bisa mulang santri nang musala langgarku dewek. Dadi 4 tahunan ya tekenteni. Kayak gue bojoku ngomong Mumpuni, maka mumpung
di hadapan jenazah istri saya. Silahkan sampai munggah maring panggung, gugurna nazar kepinginan hajate almarhum bojoku. Ngomong ke gue, lah aku lo nggih rasane ati deledege luar biasa. Karena aku longgih mboten sekecot dan saya niate memang guguraken nadare almarhumah Bu Nyai. Saya naik teng panggung, ceramah mung 30 menit. Isine nangis tok bareng karo Pak Camat, Kapolsek dan warga sekitar mriku. Yo kadhaane ora karu-karuan. Sing akhire bareng kula ceramah mung 30 menit isine tangis-tangisan ketimbang dadi fitnah. Akhire kula terus matur karo panitia. Panitia wis nyiapna amplop bisaroh. Akhirnya tak tampani amplopet tapi tak balik namaning karo panitia. Saya ngucap memang teng panggung. Saya terima bisyarohnya tapi saya hibahkan kembali kepada panitia. Khususnya sing mengku musola kene, iki bisyaroh silahkan kangge ngurip-urip santrine peninggalane almarhumah. Kula matur kados niku. Tapi Ustadz Mualimin ora sen de pikiran amplopet ora diwekna mumpuni aja Pak. Aja Ustadz Mualimin, itu saya harap yang pertama dan yang terakhir. Terus kemarin kejadian juga di desa namanya Wirun, Kecamatan Kutoarjo, Kabupaten Purworejo. Ada ibu-ibu memaksa kepingin pengajian, wanase luar biasa, maju ke depan. Ternyata setelah duduk langsung sedo tengah jeng panggung pengajian kula. Sing akhirnya langsung dibeto kondur, keluarga nggih keadaane kaget, pung mangkate yo sehat, tukang pijet biasa mijet, lha kok mangkat ngaji kondure pun keadaan sedo. Kula bersaksi dan memang tenggene salah satu galing kitab dijelasaken, wong nekani pengajian ngerawih Mbah Kiai golet ngilmu kok ternyata ketekanan malaikat jurupati, amangka sesuk tenggene akhirat sareng kali Kanjeng Nabi tapi satu tingkat benten tingkatane ning sareng tanggene swarga. Pramila nun sewu ingkang kathah, makane niki kula minggah jam sedoso kirang seperempat, niki jam 11 kurang seperempat. Lanjut mboten, Pak Gusti. Pak Lurah niki mumpung wonten Pak Lurah. Keadaan udan-udan kados niki tetep ceramah napa kepripun niki, Pak? Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Panti ucap lanjut. Ora kepenak karo mumpuni. Ora dilanjut. Bukan ora dipilih maning nang masyarakat. Jadi Pak Lurah serba salah. Oke. Okay. Ternyata pun datang nih. Subhanallah. Hasil infak hari ini hitung cepat pakai Quickcon. Lawian pemilu dadi ngitunge nganggo Quickcon. Dikantuk dana untuk renovasi Masjid Jami Nurul Islam, dikantuk dana sebesar 6.677.500 perak rupiah. Saya ulang. 6.677.500 perak rupiah. Ini insya Allah adalah kangge seksi, kangge tanda ngesuk ketika kita mawat jembatan Shiratal Mustaqim mlebet teng swarga dengan cara karbatil khatif bagai kilat menyambar. Lep der subhanallah kok pas temen ya. Ki jenengan kudu percaya kerenyong lah kayak kan. Sesuai pas niki matur kula. Saya tidak lagi meden-medenin jenengan karena memang maaf ya Bu ya. Saya ada trauma Pak Kiai. Trauma niki adalah udan ya kesing pinsan ketika lagi siang nggih, bahkan ada kejadian beberapa insiden, tapi Pak insyaallah walaupun udan niki adalah nelesi bajune panjenengan, tapi insyaallah anambahi subur makmur imane kula panjenengan. Amin Allahumma. Kula nyuwun halalipun niki Pak Lurah, kula nyuwun halalipun Pak Kiai, lan kula nyuwun halalipun panitia sedaya khususnya para donatur ahliya saking warga dusun Sidomulyo. Para donatur warga Sidomulyo, wau Pak Ustadz Mualimin sesarengan rencang-rencang panitia tiga jamaah ngendikaaken, baru kali ini Sidomulyo mengadakan event sing rada gede dan ternyata guyub rukun wargane luar biasa. Tepuk tangan sepindah malih kangge panitia dan warga Sidomulyo. Matur nuwun sangat.
Walaupun niki Kak Iring Jawa, kalau ngaji mung sejam setengah berarti niki antuke ngaji, tapi kalau suun ikhlas dan halalai panjenengan. Boten nonton niatan kalau ceramah namung sekedap, wong kalau niki temeriki nggih ditimbalin derek soan, panitia nunggu kalau bolak-balik teng Cilacap, nikilah memang saking kontribusi sedaya warga masyarakat Sidomulyo. Mudah-mudahan kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi dzuriat soleh solihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Losun kanti sangat senajan niki ngajine sekedap onten beberapa ilmu ingkang kapundhut. Walaupun kula nggih mboten kadang ilmu, mudah-mudahan mboten namung sekedar rawuh temriki karena penasaran karo mumpuni, mboten namung sekedar karena memang kepingin rame-rame mawon, tapi mutlak muga-muga ana manfaat ing ilmu. Amin Allahumma. Sedaya lepat nyuwangi pamunten matur mbanun sangat Pak Kiai, Pak Ustadz sedaya ingkang hadir wonten mriki amberkahi pengajian kami tang Sidomulyo. Matur mbanun sangat Pak Lurah telah mendukung dan mensupport kami warga Sidomulyo. Matur mbanun sangat saking panitia sedaya, mudah-mudahan bibar kondur njenengan tekan dalam sehat wilujeng boten wonten alasan satunggal pun menapa saged kepanggih malih lain majelis. Allahumma. Setelapatnya pamapunten usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.